injaki. Alah, kok dek koyo ngono tuh bocah iki. Harga diri Kurang ajar men. tak sempurna. Akan ku buktikan. Apa tak buktekne kalau saya itu bisa Wah, Ini guys. mendahului kamu. Kurang ajar. lho. Aku ketemu lagu ki koyo Gedem. Ya udah. Ya udah. Nyapa Wis ini lagu. Nyapa? Iki ancane kisah nyataku ya. Ya aja nangis to. Kowe mbiyen di ngono lho, Dad. Ya aja nangis. Kisah kisah Jajal kowe sing nyanyi, aku sing puisi. Kowe ben iso marem atimu. Kisah nyataku cek zaman SMP. Ngono ya, Dad. Aku kan arek endek. Jadi selalu dibully karo kanca-kancaku. Alah, cebol ngono ya. Arep rono, ngalio, minggiro. Koyo ngono. Kowe dudu sak kelas karo aku, dudu sederajat karo aku. Aku anake wong gak duwe dene. Kowe ra duwe, anek ora duwe. Sampai saiki kere. Masalah. Piye carane iso sukses ngono kuwi? Lah nyapa? Carane iso sukses ngono. Ya doa dari Bapak Ibu dong. Sudah ya. Lho wis ditungakne? Sudah. Sik Bapak melarat. sudah, Ibu sudah. Kok iso koyo ngono to keluargamu ida? Coba. Dulu. Aku apa? Awakmu puisi. Puisi. Sing karo ngenes, karo nangis ngono lho. Oke. Dulu ku kau maki, Direken opo? ku kau hina. Aku diam Kau saja. benci. Aku tersisih dari teman-teman yang ada di sini. Dulu Kau injaki kau injaki, aku diam saja. harga diri Meskipun harga diriku jatuh, aku tak mungkin mau mendekati kamu lagi. Tapi sekarang aku lawan, aku pasti lawan kamu. ku buktikan Aku buktikan kemampuanku. tak Ye, berhenti. pacarku ayu toh timbangan awakmu. Akan kubuktikan. Ku buktikan Biar aku mau hina tapi sekarang gak bisa bro. ku dibully. Aku dibully gak apa-apa. Yang penting jangan membuli keluarga. Akan ku buktikan Akan kubuktikan kemampuan. ku lawan, Akan kulawan kamu. tak berhenti. Tak berhenti sampai di sini. Akan Iya teman saya. aku lawan, Aku lawan nih loh. aku berhenti. Tak berhenti. Tak berhenti. Tak berhenti di situ saja. Alah. Jarene iki, kowe iki jane iso apa Aku ora? ki saking ngeresapi tenanan kuwi. Mau meresapi Kuwi meresapi. kisah nyata tenanan. Kisah nyata, kisah Yo, nyata. Aku jaman sak mono. Kita- Aku arek endek biyen jaman SMP nak tulu ngene iki. Wes ngalio. Ngono ya, Dad. Wah, jangan dibully cok aku ngene. Tapi ya enggak apa-apa itu dulu kalau sekarang. Tapi aku diam. Diam itu dalam perjalanan untuk membuat mereka diam. Oh siap. Gitu ya. Iya. Mas Akbar. Pripun? Niki kan niki kali niki saniki. Ya. Putih sebutin niki. Ya Dik niken dulu di dahulu. Niken ya? Iya no. Yuk bareng-bareng masih bersama Dek Niken Salindri. Langsung spotnya yang luar biasa. Terang tak gitu ya. Heeh. Mangga. Masuk dulu.
Niken Salindri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok si HP tok sing delay lha iki delay wis saiki. Wong wis rampung wis joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Iya ampun, ada Om Kuntet. Hei. Kuntet. Nduk, Nggih. pripun kabare? Alhamdulillah aku baik. Iya. Saiki pun kelas pinten? Aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Jane cah cilik, Rat. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kuntet, tadi kesini jam berapa Oh tadi? tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Karo Oh ome jam padha. 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macetnya Iya, di apa itu di podo ume. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu Bangjo itu. Iya loh. lampu bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Udah di tadi sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percel juga. Iya. Gimana tadi udah? Itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh naik mobil Makanya macet perjalanan saya tadi. terlambat. Iya. Ayo tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Adane terminal aku. Ya ampun ada caprocel. Ya ampun ada caprocel. Aku gemes deh. Gemes. Gemes loh. Wajahnya gemes. Nyapo? Rene. Bocah iki gendeng Susi. Gendeng piye? Harus dibawa ke Lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang wulan, pirang-pirang tahun, 2 tahun toh? Iya. Ora cedhok awakmu iki saking kangene. Saking gemes. Pas pergi. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh mbak iki namanya. Ngefans? Iya namanya Cok Percil itu ya. Iya. Apa? Ngomong tak dianting kempos we. Apa? Kok iso Apa? Salah ya? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya AA. Oh, ndak pantes no. Lek AA ya mbak mas-mase kae AA. Kalau enggak itu sama Iyang. Perbedaannya gitu, apa, Nduk? Kalau Mas Percel dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Bedanya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nek Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anak iya ngene iki Iya lho, ya Bos. masa ya kate dijelasin lah. Ora usah dijelasne aku karo Kuntet anjane keluarga toilet. Dadi Kok ngono ki lah. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho tamu. Anak Aku ki sampean kan bapakmu. ganteng. Sama kan ganteng. Iki lah karo adik, ini saya anggap niku adik kula piyambak, Harus. anak kula piyambak Betul. sebab mulai kecil sampai sekarang sudah menjadi agak besar. Itu. Iki SMP sakmene lah, SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Lah awakmu cilikane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi ya ya ta. Yen Didusi. Iya, biyen didusi. didusi. Dicawiki lek aku Tandone apa tandone? Enggak, terus Ora nek pempese tandone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari. Oh, ngono kuwi. lah, kae sing tak- Padahal bekas lho kuwi. Lah, Kan saking dikene sayange aku. mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa, Nduk Niken? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1. Semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua. Amin. Tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Genduk Niken Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta
Mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Ya, Tak oke, jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Sal. Iya. Gamelan apa musik? Sama denganane tahu duet karo Niken ya? Iya, neng gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kan? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lha sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sama teman. Hei! Silap. Beda, Bang. Saya nggak bisa awas aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, Oke. oke. Biar oke, anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Duh. Oh. Neng yo. Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang lagi Lagu sing viral saiki apa? lho bocah milenial roh ku lho. Di TikTok Perahu apa? layar. Apa? Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas? TikTok, Metodasi. ya. Ya Bukan nadanya Mas. Nadanya, Top-topan nadanya. itu kan ada toh. Oh top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. W terus ndek C. Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Ati kula acur-acuran. Kene iki pakai suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ono sing ngongkon abot sanggane aduh aku angel move on iki lho bocah nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya Oke, Oh siap. iya Bu iya. iya. siapa tadi Ya, ya. naik panggung mari ngene Oh, gitu. iki biar Siap. demikian dulu top-topan ya Dek ya Top-topan, Duk. Oke. yuk top-topan masih bersama Niken Salindri 3 2 1 Bersama Asta Brata. Oli Suka. suka
rapnya itu luar biasa. Sik. Kula pun Sik. angkat tangan. Sik, iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kali Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin. Nuwun sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok kita ngati iki kita. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun. Iki ketoke kok Masya Allah ya Allah. Iki wong apa setan? Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapok. Kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Ojo ngowe binjai. Tanduran gedang tek. Kene wis karo omeh. Aja cecek-cecek rapono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Njuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasé benten, Mas. Jenengan kelasé teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Halah perkarane namung sepele lho. Apa? Om Kutet. Niken Salindri. Asia Bosku. Carane sponsor lho Pak Barok. Kok iso kok mak bareng ora? Bapakmu. Asik. Kula pun angkat tangan. Atipun acuran. Kula tak. Ya ampun, pamit. Hati kula pun rasa sakit. Ayo terus. Dan. Emang yang bagus itu rapnya deh. Dari rapnya itu luar biasa. Kula pun angkat tangan. Iki sapa iki? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kali Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nuwun iki. sewu niki
ngoni-ngone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene kita kok kita ngati kita. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun. Iki kita kok Masya Allah ya Allah. Iki wong apa setan. Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapa. Kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Aja ngowe binjai. Tanduran gedang tek. Kene wis karo omeh. Aja cecek-cecek lapono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Njuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Jenengan kelasnya teng Mlebet, kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten lami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan po? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Ala perkarane namung sepele lho. Apa? Kenapa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Laler iso metu lho DO lho. Laler ki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya enak. Kowe wong stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kala winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kowe telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang kok Namane. Injih dipun tepangaken nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Nggih. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki itu madosi sederek kula. Sinten? Goleki dulure sampean. Nggih. Sinten? Sekolah ning kene. Dados guru. Oh dadi guru. Sinten? Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria. Masa sik dulur? Masa tasik sik dulur? sederek. Terus masa lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti, tahu. ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Dikil, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho, lho. Sing ndi kok Lho. setong enakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Oh sinyal. Nembang apa Mbak Yusama sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan. Aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok masa koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Nggih. Pamerkan, Angsal nggih. Oh, boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wis bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah, murid teladan. Reputasi opo? Pak. Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik. Pak Abos ya. Lah pasti bose SMA siji ki yo Pak. Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik koyo Malang ngono masa kowe. Eja pamerno apa? Nyuwun anu Mas.
Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke Kapakne. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Hei. Nembang. Pasti nembang ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Yo ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Nah, selindro. Ya. Ya jan nembang isa apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tintingane. sisa tak dihanting kempos ya kemalan karo saya. Ayo. Iya, Mas. Kuwi Dari selindro iku. Selindro. Nah. Iya apike suarane. Urung. Kuwi lek geblak kakek apik, urung. Mas. Iki nek iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan anu Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan nak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lah sinten? Iki itu namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki, Mbak Anya layangan putus. Oh, lho. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film layangan pedot niku pun Layangan gak Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tebang. Ayo Tembang, tembang. nggih. Ayo no. Tintingane Mas. Wes ki lho. Oh, Mbak. Nah, neno no. Anane wis ane Simper ledang ler anadang nyempeng marang asa sondir cinde alore rek kopi rasa jaman kalando ile Katon lembeane meraka sinter ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi nacak jemengkel adu wile Katon lembe ane meraka simper ledang ler anadang nyempeng marang asa sondir cinde alore rek kopi rasa jaman kalando ile Katon lembeane meraka sinter ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi nacak jemengkel adu wile Katon lembeane meraka simper ledang ler anadang Selawi 26. marang asa sondir cinde alore rek kopi rasa
Yuk, sekali lagi. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk anakku Limbuk, piye yung ana dawuh mopo dikendoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang Gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe ngono ya Mak. Heeh. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wow, ngono. Cara menungso umur 41 iki umur sing menep. Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin, amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang